malah kaya wong wedok iki kok citra iki. Nek paling ndak kowe lah usahamu iki piye jajan? Aku lek ngomong kowe wong loro iki tidak kecocokan enek. Apa? Sing wedok kene lambene tipis. Tipis Iki juwek. Wong lanang lambene tipis ngene iki. Iki ya juwek. Saka keluarga itu gak kena iso rabi. Regane padha juwek. Padha juwek. Oleh wong wedok iki lambene kandel. Apa sebabnya kok lambene kandel? Regane iki jarang ngomong. Oh alah, nek jarang ngomong kuwi apa ki ciri-cirine lambene kandel? Lambene kandel. Lah iki kena disaran ning awakmu. Napa? Iki nek lambemu kandel to. Iki tak sarakne kowe besok rabi karo Jatri. Lambene kandel ya. Nek Jatri kan perkara merongos. Dadi lambene kandel iki nutupi untu kali. Iso teko kono kok. Jajal nek kowe Ora wong wedok iki kaya aku ngene iki lho. Gedhi ya gedhi. Gotot ya gotot, kudu lanang ya wedok. mergo seneng nyambut gawe. Kentole ya gedhi. Kiprahe dudono. Lagune rada almadrima, lagune Mas Paji. Budalane kono Mas Dipo. Kan bisa budalane kono iki. Lo lupa mau. Di rumahnya Mbak Win, intonasi karo ketukan trompet ini siji loro telu. Nggih Mbak Komir. Yo teko kono ki lho. Ki lak dikone nek sampeyan ki lak sepuh nek kesenian ini. Lali kok tak lali. Lha iku kok. Cetok kuwi kok apa wae iki kok. Ya dimarahi karo lakune rono. Ada YouTuber. Lah iki kok klerokne sing bener piye? Wis asemu kowe bisa ngono. Masa sak biasane Mas. Biasane apa? Ya biasanya apa? Ya nyanggo. Anu biasanya gugur. Lah dipinane jagung bakarane sing dadi sanyatane. Lah iya iki delok ambil apa Kandel sumur delek ora kok ngono lho bos.
Masih nyapa to Mas. Mas baku. Aku maca awet esuk kok serem Mas. Iki Mbak, aku tak goreng iki jadel-jadel iki ben nurang sampean. Terus Jadel ku ora kok joget jadel tok ya lho. Tapi joget apa-apa ki iso. oke tadi barang ya iso. Iso. Serekan ya iso. Iso. Kalau rumah tadi. Lah kaya rumah aneh ngono kok ya. Ki ngene lho nggih. Piye? Bapak sinten ya? Sukanto. Mas apa? Pak Junaidi. Siapa? So, Bakir. Pak Junaidi. Pak Kenapa Pak ini? Pak Tarman. Masalah ini kalau langgana lawas. Ya, sumpah toh. Aku lo bakal ngebate saat ini, lo tidak. Mungkin mbok aja buka wadi ngono. Nek kene iki lak dadi seneng liyan to adewe. Menghibur. Matur Pak Tarman. Sampun bali kula sakonco lumakar Mas Reza. Matur suwun. Awet sehat. Kan tajane Pak Tarman iku bakul apa ki jeneng jagung. Bakul Bakul jagung, bakul dadak kula omahe apik. Jan, saking apike jenenge blas rene ciduke Mas. Kok teko kono kuwi Lah lho. omahe apik dengan pipis anu ra iso. Lah terus idane kowe kan Tak celupne Mas. kayak bareng ngono kok banyu iki pesing kabeh iki. Lah, kaki pejamu. Matur subanku. Dongane. Dongane apa? Ya keluar, ya kira acarane tetakan. Ya aku bakal ngapa? Ya dongane lho. Dongane sapa? Sing ditetak. No aku dongane urip dhewe ketar apa dongane kok yo gede. Urip dhewe ra gendang. Paling enggak lah iki lah pabrik Lagi. nyapa. Iki jenenge Alif lho. Alif. Arep sapa? Ya Alif tok. Aku. Iki lek gur donga ning omah mesti kok apale. Ya. Iki ade dagang ini kudu spontanitas. Oke. Utek digawe, Oke. omongan aja sampe elek. Heeh. Batin karo kene kudu Kudu padha. padha. Ora iso tapuk ambene. Kok gak iso ditapuk? Oke. Cek digugu. Digugurak lambung. Nek umpama wong kuwi mencla-mencle gek ditekoni ora iso ditapuk Lambene. lah iya. Jadi krungu perate. Jagung bakarane. Nek ra iso gendakne ditapuk. Nah, yo Omong sak omong wong adewe iki kena dicontoh bocah cilik-cilik kuwi lho. Dadi nek ditekoni apa wong adewe iki jenius, intelijen jenius kan lho. Nek ora iso nyauri, tapuk iki lho iki lho. kula dadi pabrik kubur kuwi kudu nut tata cara kudu sopan santun. Nek ra sopan ditapuk apane? Ambene. Nah, yo ngono lho Mas. Wis to. Monggo saya mawon sing pengen nampuk kula monggo aja mawon. Ya ora kaya ngono kuwi. Bisa lagi iki tontonan dadi tuntunan kanggo cilik-cilik ki patuladan. Panjenengan Pak Parman kalian sak keluarga ki menghadirkan kita. Kaya nggo Pun, terus nggo tuntunan cah cilik-cilik ben seneng karo budaya. kok ngene iki. Lah iya. Ayo, Alif. Artekno. Ah, apik, Apik. apik anggone sawung. Mula sinatan oke. Nah terus L. lumayan. Tak kelak LC lah itu. Lumayan. Lumayan apa? Lumayan kanggo sawerane pira? Lah kartu yo ngono lho to. Insya Allah para dari Pak Taman besok pinanti berkara ya sama keteraja. Bosok tekomu. Ora iso takut lambene. Iku teko omah aku nuntek lho, Sa. Tambahi iku. Fuga. Ora sing ngomong merokos ora apa-apa. Kok lagumu gak merokos sih? Nek cara ngomong merokos sih rapat-rapat. Papat. Nah jenenge Buga. Ora iso tapuk lambene. Nyambut kok. Jajal kowe. Iki fakta. Fakta keluarga ini
muga-muga dadi saksi dongane ya akeh. Lah, kayaknya lebih lancar. Aku iso mbok tapuki. Lah cangkem iki ya aku kok iki cangkem kulo nyapo. Kok dhewe yo iso. Larang ini kok. Larang piro? Larang 50 iki. Kok kok kowe Tak domong loro 150. Pak Karno. Pak Karman kali Bu. Wis ya matur sembah nuwun ya gimana karo aku disusul ta nyualannya aku ruwimpi iki dadi apa aku tibake bilane anyar. Ono ki contoni panjenengan kadawon kok kadung bojo ditajaki dadi mas-masan. Aja kaya aku Mas. Tenggo ya mekar. Atarman, aku sih gak cedok to Mas. Bajrang kok gepet ki dene jenengan to. Ya Allah, swidak cetok Mas. Lah ki lak duwe ki lak kancaku ning bank to Mas. BRI. Petugas karo aku. Lucu Mas. Apa? Bagian ngangsur. Hei, Nek yo ngono ki jenenge iki dene ki tukang catet-catet karo nyetempeli bayi aku. Mau bagian nyaur kok iso. Pas serangan ku dikira sombong. Anu, ali-aline jenengan ninggane riyen anu. Hah? Repot-repot Pak. Enggak baik tau satu sih. hei. Nolak rezeki. Tapunan. Kok ketupat aku. Ini nek makan marung duit becek ya akeh kok. Abang lu. Cie. Ketemu gawe. Bisa dikepruk-kepruk ini iki. Ora iso tapunan kowe. Ojo ini. Tuh, paling cumblik lho. Kata beli. Iki bisa tanganane iki ben laris ben ketularan anggenipun Pak Karno kabulan bagat lulus rahaja. Kok sembah ambil-ambil. Tak lebok nene bang sih. Kowe ya, sik. Wong wedok iki lek gawe ngono kuwi to, nek iki. Wong wedok lek gawe ngono sawu iki boten kok elek nggih. Damel bea to. Lek wong wedok iso langsung kaya ngene iki. Punuhe gak ketok. Lah kowe ndek bea iki iso munggah papat ning kene madhepi. Mas, tak omong ngono. Iku ngapunten mboten kok ngasorke pamit putri mboten cukur gambane. Dadi wong wedok nyangel, Mas. Ngene iki mulai dadi walan kejo gak sida karo wong wedok kuwi. Kowe belanjane kurang nesu. Mbok tapi. Nek nganu sak karepmu. Lah ya ro. Wong wedok kuwi rasane susah to, Mas. Ora lo cuk.